Si Rolu. Yo si Rolu. Ye iwak ramangan lumut asik. Asik. Wah kae. Iso ninu-ninu. Waduh hijau ya. Wakimu. Wah, kowe kowe wae lah. Hihi. Wah, umpan apa ya? Wuduh. Wah. Mah diculke kok ono ra seneng ya iwak. Yihi. Nek iwake koben lemu-lemu. Wih, kae. Hanya lewat. Tang e ora mangan. Wah, cewek kuwi berat. Wah, ireng gede ini. Jangan oleh ndak cemplung nang. Rung rajam. Sendirian. Nunggu ni tarangan. Cul kele, Swen. Wah, ya toh, pedot. Langsung bar. Nis, nangis. Pedot meneh iki jare iki senar apa to? Ya to ki. Lah ya ora nggo seser ya ngopo kowe mau. Wah babone dintas, sorry, Leh. Sorry kanan, sorry kiri. Enggak blek panitiane nek ora usah.
Duh, mancing kan kalau leh, gak mau kedi. Oh, anak sini roke. Wah, iki. Motone ya. Ngaruh no. Wah. Eh, Mas Juli kok di kiwate wah korban siji. Hihi. Lumayan tombok. Wes tombok walesan. Info. Bengkel masih bengkel. Pejem, pejem. Wah, babon. Wes, cul ke ae, Swen. Oke. Iki sewet 5 awak. Bro. Ya. Dinging lho sak mono, Bro.